Urip kok ora ana kemajuan blas. Bentinan domblong nyawangi ape. Awakmu kuwi lho kok betah. Aku susah. Pacarku direbut kancaku dhewe. Oh, kapok. Ngapa? Galau e, sik usume. Nom-noman gagal sampeyan iki. Rambutmu celupno santen ngono ben mari. Lah terus nasibku piye iki? Kowe wong dolong agung lur, ora pantes atimu tersakiti. Padomane wong tulung agung kuwi, aku tanpamu bahagia selalu. Tambah ngomong ya berangelak ijane. Wong tulung agung kuwi lucu-lucu lho Mas. Pamite dolan nang gondang, jebule tekangan truk. Pacar menghilang cari yang baru. Tapi aku rasa gampang kuwi iso pindah hati. Ya berarti sampean nom-noman gagal. Lah jenenge kadung sayang piye neh to Lele? Sayang. Sing penting piye caramu iso ngowahi pembuktian. Ora me alasan. Lola, wajahmu kayak orang jauh semangat urip. Alas, bos. Milih cah wedok, kui aja cokok ayu netok. Masih wak ayu ini kayak widadari. Asmane nyigar segoro. Wakana, nak ora gelem sholat. Lelek pacarku elek, periuk disin-sin kancahku. Ayu ini rupo. Ora bakal digawe teko mati. Aja golek senenge atimu. Sing penting atimu ayem. Rasa seneng kuwi bakal teko. Aja plong-plong ngerti apa ora? Yo, ngerti le. Cukup dilakoni ae, ora usah kakean omong. Sing penting dinikmati. Masalah susah seneng dianggap rezeki.